ويكثر مثوبتهم ويضعف حسناتهم يخلطون بجيب ينفعون بهم يدعو علينا من بركتهم وكرمتهم وعلومهم وأسرارهم نفاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اهدنا ما دمنا خلنا خلتنا وعبدنا عبدنا يا لكفر من حدنا لكفر وصدهم وفرهم وزوجهم وذريتهم ورحمة الله عليهم نقل من الخطايا ووسع كفرهم واحد من عذاب القبر من عذاب النار فدخل الجنة مأواهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du hadratan mukarramun para alim, para ulama, para bapak ibu jemaah yang dirahmati Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita bisa hadir dalam majelis punika muga-muga bermanfaat. Amin. Sadanipun Allah nambahi amal ibadah kita. Salawatullah wassalamu mugi selalu tercurahkan ke junjungan kita Nabi Muhammad SAW yang telah menuntun kita ke jalan yang benar dan syariat agama Islam. Mugi kita dimanapun bersumatipun dikantor syafaat beliau dan amin. Dibahas saking surat Al-Fatihah bareng-bareng. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatamallahu 'ala qulubihim wa 'ala sam'ihim wa 'ala absarihim ghishawatun wa lahum 'adabun 'adzim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'una Allaha walladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lahum 'adabun alim.
بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشكرون. صدق Allahul Alim. Kita baca tafsiripun saking Waminan Nasi apa saking Fatihah rumiyin nggih. Fatihah ini jadi kita mulai Suratul Fatihah. Surat Fatihah. Surat Fatihah niku namanya banyak nih. Enten surat Fatihah, enten Fatihatul Kitab, ini surat Fatihah. Enten Sab'ul Masani minal Quran, 7 ayat yang selalu diulang-ulang di dalam sholat. Di Fatihah niku harus benar bacaannya, sebab menjadi rukun di dalam sholat diucapkan. Jadi imam bacanya Fatihah kedah terus. Nah, enten Pak Imam bacanya Fatihah mboten terus, mungkin makmum sing tau ngaji GSM gak sah. Jadi imamnya bacanya jelek, terus makmumnya bacanya bagus. Niku mboten sah salate. Nek padha-padha jenenge sah. Anggur jelek nek bodone wis Gusti Allah penak sangat. Di bacaan Fatihah niku harus selalu dipelajari dan dibenarkan. Niku jadi rukun di dalam sholat. Nah pun wacane gak apik, gak bener di dalam Fatihah. Salate napa bisa sah, tapi dosa. Dosa kok dosa, saking penake Gusti Allah. Nanti sana itu yus biar naik belum sholat bisa apik, tapi harus terus dibenahi belajar. Sah tapi dosa, dosane nopo? Dosane krana meninggalkan belajar. Dan menungsane kuwi diberi perangkat pikiran, kekuatan, kemauan saged berkembang, dan niku sing paling Gusti Allah diberi nikmat niku kan gunane leres sangat panjenengan walaupun wis sepak-sepak wis rajin ngaji niku leres sangat. Sepak niku nek tebu yo surat mandi. Sepak wis sepo. Tapi tasik semangat dan bisa ternyata bisa lho nggih. Suratul Fatihah iki ku surah Fatihah iku makiyatun bangsa Mekah temurune. Di surat Fatihah itu diturunkan berulang kali itu namun sepindah. Jadi ketika Kanjeng Nabi berisra Mi'raj niku tanggal 17 Rejab tahun ke 2 kenabian, 4 kenabian niku dipelajari, dididik, diajari oleh malaikat Jibril. Sholat zuhur niku pertama sholat niku diajari Fatihah, padahal Fatihah yang diturunkan secara wahyu niku diturunkan, tapi pun Kanjeng Nabi dipelajari Fatihah dengan malaikat Jibril karena Fatihah niku dadi rukune jadi berulang kali diturunkan surat Fatihah. Dan surat Fatihah itu surat sing kathah sanget keutamaan nih. Panjenengan pengen apa kemampuan ingkang sae Al-Fatihah. Biasanya tiang NU kan mesti ngoten nggih. Jadi ya mengawali dari studio nopo kemawon Al-Fatihah. Mungkin Al-Baqarah
Al-Fatihah di Al-Fatihah Qur'anlahu Al-Fatihatul kitab liman quri'alahu. Jadi Fatihah surat Fatihah itu tergantung kepada orang yang diniati kan dinopo kemauan. Jenengan nunggali omah ya pojok dibacane Fatihah ping 8. Insyaallah selamat. Insyaallah selamat. Sering pada sholat di Fatihah setuju. Jadi dulure di Fatihah, mbak-mbak di Fatihah, bujune di Fatihah, ben mlakune ben sing duwe, sing ra duwe sing semati di Fatihah. Ini tetap nyambung nih, sekalipun sudah meninggal tetap nyambung. Sing urip-urip anak putune di Fatihah, insyaallah hatinya nyambung, penak dipun di rukun boten gampang cerah. Niku fadilah surat Al-Fatihah. Ayatun sab'u ayatin bismillah. Surat Fatihah niku 7 ayat dihitung mulai bismillah. Ini menurut Imam Syafi'i. Ingkana lamun ana bismillah iku min saking Fatihah. Jadi nek Fatihah niku dihitung saka bismillah niki menurut Imam Syafi'i, mengke Imam Maliki pun siji, berarti waladhdallin niku sampai sing terakhir. Ghairil maghdubi alaihim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin niku dadi setunggal ayat. Tapi nek boten ingkana min hawa sab'atu siratal ladzina ila akhirih. Wa ilam takun lamun ora ana bismillah iku min setengah saking Fatihah, menurut pendapat ulama yang bismillah niku sanes bagian saka Fatihah. Mongko fasab'atu mongko tawi wa ilam takun lamun ora ana bismillah iku min saking Fatihah, fasab'atu mongko tawi ayat kang kaping 7 iku ghairul maghdubi alaihim. Dadi ngeten itu langsung alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim siratal ladzina an'amta 'alaihim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Tukiniku sak ayat niku nggih. Di siratal ladzina an'amta 'alaihim nggih ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin niku ayat siji di ayat itu. Itu pendapat ulama yang berbeda. Kita mazhab Syafi'i nggih, dari mazhab Syafi'i. Niku bismillah ayatan minha. Jadi bismillah ini termasuk ayat sofa. Ya meno nek teng salat ya kudu ayat pertama maca bismillah. Walaupun jenengan wis teko Mekah terus ini mriko wis salat ning gak pakai bismillah. Ya ora kena melu-melu. Sesuai dengan gurunya. Guru kita mengajari bismillah dari mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i ini ngriko mazhab Bernono. Nah, itu mazhab nopo niku Wahabi barang. Nah, kita sebagai orang Ahlus Sunnah wal Jamaah niku mazhab nggih papat. Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi, Imam Hambali. Nek salah siji ne angel mengke saged pindah. Selami boten angel boten saged. Dan niku ulama yang mampu merumuskan saking Al-Qur'an lan hadis. Di Qur'an hadis niku boten kena tinggi. Piye dengan iki?
harus dipahami. Jadi hukum dipendhetem iku hadis dirumuskan dikonsep dengan ulama yang mampu niku disepakati dening para ulama. Dibeteni soita itu balik teng Quran hadis. Balik teng Quran hadis limbalik piye. Ora sido salat. Nggih to, Bumi. Itu salat wong maca Quran apa cerita-cerita. Ila akhir wa yuqaddiru fi awali qulu. Ngeten. Ketika kita baca Fatihah ini kan surat Al-Qur'an. Ya, diturunke dening Gusti. Tapi di dalam awalnya niku takdirkan, kira-kira kan lafaz qulu ngucap sira kabeh alhamdulillahi rabbil alamin. Lah mboten ngoten. Wong maknane ngene. Alhamdulillah sekabehane puji iku lillahi kagungane Gusti Allah rabbil alamin kang mengirani wa alam kabeh segala puji bagi Allah Tuhan semesta. Lah iki sing ngucapne awake dhewe apa Gusti Allah iki. Padahal Quran niku sing dawuh Gusti. Maka ibarat ngeten, Quran itu yang dawuh Gusti Allah tapi sudah dijazahkan kepada umat Kanjeng Nabi. Dijazahkan itu sudah diberikan. Mila sing dawuh nek alhamdulillahirabbil alamin itu kita yang mengucap. Sekalipun aslinya Quran ini yang dawuh Gusti, paham nggih? Ketika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mung ing panjenengan Gusti nak budu nyembah sapa ingsun, hanya kepadamu saya wa iyyaka nasta'in lan mung ing panjenengan Gusti nasta'in kula nyuwun pitulung. Sing ngucap Gusti Allah kok iso ngomong. Niki kan akan gadok, nggih ta? Maka setiap di dalam awal ayat Fatihah niku ana lafaz qulu ngucap sapa sira ucapkanlah timpun diberikan dijazakan niki tentu salah paham dene lafaz qulu jadi fi awalihi dalam awal Fatihah qulu alhamdulillah sekabane puji kulillahi kagungane Gusti Allah. Jumlatun khabariyatun kusida biha as-sana 'alallah. Jadi alhamdulillah niku as-sana 'alallah. Ngalem memuji dhateng Gusti Allah. Bimat muniha kelawan simpenane lafaz alhamdulillah. Min anna saking sak temene Allah taala iku malikun zat kang miliki li jami'il hamdi maring sekabehane sifat pinuji pujian minal khalqi saking makhluk au mustahiqun tawa zat kang haki li ayyahmaduhu yento krana yento muji sapa menungso ing Gusti Allah. Dadi ngeten alhamdulillah niku tersimpan lafaz al-nya niku jenenge istighraqul jinsi. Mula-mula maknane segala puji. Jadi puji lestari, puji set puji. Artinya pujian niku ada dari 4 segi. Siji makhluk muji dhateng Gusti Allah dan sang zat pencipta. Nomor kali Allah memuji dhateng makhluk. Apa enek enten? Kados Kanjeng Nabi niku dipuji teng Gusti Allah. Wa innaka la'ala khuluqin Muhammad sampeyan niku menungso sing gadah akhlak ingkang agung. Lah pujian niki ya balike tetep dateng Gusti Allah. Makhluk muji dateng sesama makhluk. Panjenengan ngucapne alhamdulillah krana mengetahui sesuatu yang luar biasa. Alhamdulillah muji tawa panjenengan hebat. Nah itu hakikatnya pujian kembali kepada Allah
muji sesama. Gusti Allah muji datang makhluk. Amin iku wau. Makhluk muji datang makhluk muji datang Gusti Allah. 4 segi pujian itu hakikatnya balinya teng Gusti Allah. Kalau kita muji sesuatu ya balinya teng Gusti Allah. Karena apa? Karena zat yang menciptakan itu maha penciptanya adalah Gusti Allah. Jadi maknanya alhamdulillah ngoten. Paham ya? Ini maknanya alhamdulillah. Jadi kita memuji kepada orang lain gitu. Tapi balik pujian itu kita kehendaki datang Gusti Allah. Nek bocah dipuji le sampean kok pinter. Semangat ngaji kok pinter. Terus syaratnya kok sregep tambah semangat, tapi bocah kok goblok. Wonten pedhot nggih ta. Tambah mangkel gak sedya gak gelem salat. Ai mustahiqul li ayahmatu wallahu ta'ala alimun. Zat kang utenene alal ma'budi atase zat kang den sembah bihaqqin lawan hak. Wallahu ta'ala alimun. Wallahu ta'ala lafal Allah ngapunten. Wallahu ta'ala lafal Allah tu alam, ya alam. Alal ma'budi zat kang wajib dan sembah bihaqqin lawan hak. Jadi yang wajib disembah itu hanya Gusti Allah. Dan yang hak yang berhak untuk disembah itu mboten namung Gusti Allah, mboten ya. Jadi juga oleh nyembah kuburan. Orang oleh nyembah kali berantas. Mboten oleh nyembah duit ya kayak itu. Nyembah bondo ya mboten asa. Nyembah atasan juga tidak boleh. Nyembah apapun bukan asa. Bahkan nyembah agamanya sendiri bukan asa. Jadi menuhankan akumu, koyo ndi akumu dhewe. Akhire wong liya suwanah kabeh. Nggih napa nggih? Koyo ndi akumu dhewe, koyo pinter-pinter dhewe, koyo bener-bener dhewe liyane salah kabeh. Iki jenenge menuhankan agama, mboten menuhankan Gusti. Gusti Allah mboten demen. Dadi wong pinter-pinter dhewe bener-bener dhewe mboten bener koncone wong manut kabeh. Iki perbedaan itu biasa, ya. Biasa. Beda niku ya biasa. Nek mboten beda ya beda. Sing penting beda dalam hal-hal ingkang mboten prinsip teng agama. Nek sing prinsip boten wong asal, beda dalam segi akidah bahaya. Rabbil alamin kang mengirani wong alam kabeh. Ai maliku jami'il khalqi tegese kang ratoni segabehane pira-pira makhluk. Di Gusti Allah niku raja maha raja. Jadi raja maha raja. Tengah akhirat benjing tenggen hisab dilanjut amale dihitung satu-satu. Sinten kemawon sekalipun ketika di dunia ini jadi raja, jadi presiden, jadi pejabat, salah ya tetap salah, gak kena disogok. Oleh tentunya hisabe suku-sukuan. Tidak sing di duit ya iso menang. Lek sing rakyat wong cilik-cilik gampang kalah. Nggih lho. Nggih, dene nasibe. Tapi rasakan nanti tengah akhirat. Tengah akhirat orang-orang yang di dunianya sudah enak, orang-orang yang semena-mena mereka akan menghadapi kecelakaan siksane Gusti Allah. Maliki jam'il khalqi. Di Gusti Allah kang ngeratoni merajai sedayane makhluk. Sinten makhluk di antarane minal insi saking golongane menungso. Di menungso niku urip boten dhewe teng donya wal jinni lan jin. Jin ku enek.
jenengan ora dukun jin iki yo gak enek. Neng lek dukun niku iso masuk ke dunia lain. Mboten sak di sana niku, memang enten makhluk. Surat jin mawon enten nggih. Nggih to? Nggih. An-nafaron minal jin. Riyen ana sekelompok jin niku rawuh dateng sowan Kanjeng Nabi njaluk diajari. Jin yo melu ngaji. Nggih enten sing Islam, enten sing gak Islam. Nek sing Islam nggih panggenane masjid musala. Musala panjenengan tinggone jin ya. Masjid. Ya memang kenging syariat nggih. Kenging syariat artinya kudu nglakoni syariat. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi jin niku kena syariat. Ya kudu ngaji. Nek yo kata jin sing ngaji teng kiai kan. Ya salat, nggih poso, melu syariate Kanjeng Nabi Muhammad ketika umat sakniki niku jin. Jin ora padha karo menungso, modele wis jenengan rasa biasa. Kula ya latak. Mengkena ro tanpa kok ayu. Niku jin. Mila makhluk itu yang paling bagus modele ya menungso niki. Yang paling indah model fisiknya, yang paling bagus model jiwanya, akali, nafsunya ini seimbang nggih menungso niki. Mila makhluk yang namanya menungso niku dimuliakan. Walaqad karramna bani Adam. Gusti Allah memuliakan anak Adam. Jadi nek pitik jenengan putuk ya wis ora masalah pitike dhewe. Mati ora urusan dosa ora. Tapi walaupun anak dhewe jenengan tutuk ini masalah. Kena tuntutan dulu. Karena manusia itu makhluk yang dimuliakan. Ya, kan? Sampai mayatnya menungso nggih, mboten oleh dijane terus pinggir dalan. Ya kudu diramut sebaik-baiknya karena memang manusia itu makhluk yang dimuliakan. Sekalipun mau mati tetap mulia. Mila kalau bangkai niku sedaya najis kecuali walang, kecuali iwak, kecuali nopo mayite menungso. Dadi mayite menungso niku mboten najis. Niku krana makhluk yang dimuliakan. Mila teng Gusti Allah dimuliakan niku ya kudu mulyakne awake dhewe. Kudu memuliakan dirinya sendiri. Jadi manusia menempati posisi aku dadi menungso. Terus Gusti Allah kenyapa nek wis menungso niki. Kan tingkah laku sing sae, kan ibadah, kan iman. Itu sebenarnya justru jogo datang dirinya sendiri. Nek mboten ya kuwi jenenge merendahkan terhadap dirinya sendiri. Enen menungso kelakuannya ora kaya. Jadi menungso padha karo nek menungso niku nek wedhus nikah, nek menungso nikah, nek wedhus kawin. Kok enten wong kawin gak nikah berarti itu jadi dengan ngoten bisa terjaga menungso kemuliaannya. Itu memang manusia dijadikan dening Gusti Allah makhluk yang mulia. Wal jinni lan jin. Wal jinni lan jin. Wal malaikati lan malaikat. Jin itu nggih kuwat sangat. Nek ceritane jin niku umurnya panjang-panjang. Jadi jin niku umure 700 tahun mati. Nek jin mati, mboten mati setan. Ya sejenis malih niku duka makhluk piye bedane. Setan yang selalu mengganggu manusia, ganggu itu ya jenis bang. Dawe kan minal jinnati wanas. Kuna'udzu birabbinas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil
khannas alladzi waswisu fi sudurin nas sing was-was ngridu wonten atine manusa. Dan golongane setan sinten minal jinnati wana saking golongan jin karo golongan menungso. Jadi enek setan gundul, enek setan gondrong. Itu golongan manusia setannya. Sinten niku? Ya pokoknya orang-orang yang selalu mempengaruhi kepada hal sing jelek itu jenenge setan. Dengan orang lakoni apik terus diganggu, disetani. Itu jenenge setan dari golongan manusia. Dari golongan jin menurut. Wal malaikatulan malaikat. Ini termasuk barang-barang yang gaib. Malaikat itu jumlahnya betul karuan kathah. Wadah. Malaikat ini makhluk yang tidak diberi akal, yang tidak diberi nafsu, dan diberi akal pro. Akal itu tanpa nafsu betul urip, yang tidak berkembang. Kalau malaikat niku yus layak sunallah ma'amarahum mayaf'aluna ma'ikmaru. Jadi ora tau durhaka teng Gusti Allah. Ya ora tau dan napa sing diperintahne Gusti Allah selalu dilakukan. Ning ora oleh ganjaran. Mboten oleh ganjaran. Nang salate malaikat niku rena-rena sing salate ngadeg ya selamanya ngadeg. Mboten keju ra nafsu. Panjenengan ngadeg 10 menit ya wis. Sing bagian sujud nggih bangga sujud mawon nggih mboten ngeluh. Yang bagian rukuk nggih rukuk, sing bagian nyangga donya niki langit wis panggah nyangga langit teko kiamat. Yang bagian napa niku ngodoti wit-witan tetumbuhan niku ya ngoten kerjane ibadah. Jadi malaikat itu ibadah rono-rono macam. Mungkin sendiri saja ini Gusti Allah. Setiap air wudhu yang jatuh dari orang yang berwudhu itu jadi malaikat. Jenengan tak wudhu ya. Mila yang wudhu niku makruh disrebeti, diandu ini makruh kecuali yang aja. Kenapa? Rasanya nyeblok. Nyeblok rasanya. Mungkin jadi malaikat. Tugasnya malaikat nopo istighfar dumateng ngapura dumateng tiyang ingkang wudu niku wau ila yaumil. Tugasnya macam-macam. Wadah sangat malaikat. Semuanya sedaya sae itu nenek sing awon. Karena dijadikan teng Gusti Allah nur. Malaikat boten dahar, ya ora lanang ra wedok. Malaikat mboten tau dahar. Ya ora lanang ora wedok. Kok ora luwe ora teng Gusti Allah ora tegawe luwe. Mulane sing marai marek ora karo mangan. Nah contone malaikat ora mangan ya ora luwe. Iku ora malaikat. Wa jawab bilan gegremetan. Gegremetan hal-hal sing melata apa mawon niku makhluk Gusti Allah sedaya. Wa ghairi lan liyane kabeh. Lan yusabbihu ma fis samawati wa ma fil ardi kabeh makhluk niku maca tasbih. Yusabbihu maca tasbih ibadah. Dadi wedhus jenengan ya maca tasbih. Macane ora yo be. Bahasane gak paham. Semua makhluk ini maca tasbih. Hatta wit-witan saja. Wit-witan ini maca tasbih dan Gusti. Gusti wabah maca tasbih. Di ibadah sedaya. Dan sedaya makhluk niku manfaate hakikate dikembalikan datang menu. Dadi lahu ma bisa mawati. Nah, cuma manfaatnya macam-macam. Enten sing manfaatnya tidak ngira kaya wit-witan tumbuh-tumbuhan sing halal. Tidak. Kados hewan-hewan yang halal
ada manfaatnya yang dipakai untuk tempat tinggal. Ada yang manfaatnya digunakan untuk pakaian. Itu manfaatnya. Merumian pakaian ini ya kadang-kadang kok kulit sapi, enak kulit sapi ya kena gedhog, kena tas gitu, macam-macam. Enten sing kena dipangan digawe cecek niku, kerupuk rambak, macam-macam. Ada yang manfaatnya untuk pelajaran, untuk diangen-angen, dijadikan pelajaran untuk menambah keimanan datang Allah Subhanahu wa taala. Milo apapun yang kita lihat itu sedaya mengingatkan datang Gusti Allah. Kita ndelok nopo. Usum tahun baru rekreasi dan mikir segoro. Melihat Masya Allah segera begitu besarnya, begitu lebarnya, begitu indahnya. Sopo sing gawe? Melihat gunung begitu besar, begitu ciptaan yang kaya ngono, alangkah indahnya dan yang mencipta. Lho ngoten niku ganjaran sing ageng. Ganjaran ingkang ageng. Dadi tadabbur sa'atan khairum min ibadati sab'ina. Jadi angen-angen tadabbur, mengambil pelajaran sehingga menimbulkan tambahnya keimanan niku luwih apik daripada ibadah sunat 70 tahun. Lah ngoten ngluyu rek gak usah salat sunat ya ra. Jadi kita melihat sesuatu menjadikan zikir, mengingatkan sapa sing gawe Gusti Allah niku ganjaran sing ageng. Ambil pelajaran. Malam Rabbil alamin wa tawabi wa kullun utai saben-saben siji min saking insun wal jin iku yutlaku den ucapake ale atase kullun apa alam. Dadi selain menungso niku bahasane alam. Gusti Allah niku zat khaliq dan pencipta. Semua yang diciptakan Gusti Allah namanya makhluk. Maka tidak boleh menuhankan makhluk, baik di dalam segi keimanannya maupun dalam segi ketika melakukan ibadah. Ibadah orang entuk krono makhluk, kudu krono Gusti Allah. Panjenengan ngaji krono Gusti, panjenengan sholat krono Gusti, panjenengan sedekah krono Gusti, dan seterusnya. Itu yang dinamakan dengan ikhlas. Jadi nek mboten krono Gusti Allah, mboten ketampi teng Gusti Allah, ora dibayar. Bijeng tengah akhirat nonton Gusti komplain, kula niki ngaji kula kathah rene, malu GSN. Kula nek sedekah niku yo kathah. Maca kula tasbih nggih kathah. Nah catetane pundi iki jangan-jangan malaikate korupsi. Lah Gusti Allah ngenten. Gusti Allah dawuh, iya awakmu nglakone jaman iku, tapi ora krana aku ta mung nglakon. Krana kanggomu kae. Krana wong niku. Lah kamu wis sesuai kalih niatmu, wis dipuji lah ya. Krana pengen dipuji, krana takabur, krana sombong, wis entuk to tenggonyane. Dadi ning akhirate ya jom. Ning akhirate. Jadi ibadah yang saya terima ya ibadah yang karena aku. Yang akan saya balas adalah ibadah karena aku. Ibadah sing jadi innallaha yughni 'anis syuraka. Gusti Allah tidak butuh untuk disekutukan. Baik disekutukan dalam hal menyembah
maupun disekutukan dalam hal ibadah. Tidak begitu. Ikhlas itu perlu dilatih, perlu dilatih terus, dilatih. Jadi urip niku proses, gitu. Walaupun setokok tuwek, ini wajib ya tetap belajar mulai dari taman kanak-kanak sampai taman lagi. Rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim. Quran niku sak ayat mawon nek dikuliti di makna ini isine mboten wajib entek. Dan tradisi para ulama kita sedaya nek menjelaskan ayat Quran kudu ngangge tafsir, mboten kenging gampang terjemah. Sebab terjemahnya kadang-kadang ngalor ngidul. Terjemah niku alih bahasa. Nah, alih bahasa niku mboten saged mencerminkan isi. Karena dialek bahasa niku lintu bahasa lintu, nggih ta? Lintu bahasa lintu, dialek bahasa Indonesia kali bahasa Inggris ya wis beda. Basa Jawa kali bahasa Indonesia wis beda. Bahasa Indonesia jenenge mangan iki wis makan, nggih ta? Jajale basa Jawa. Lah sing halus nggih dahar. Sing rada kasar krama nggih maem. Mungkin sing kuwasar kuwatan. Kuwatan jenengan apa? Pilihannya akeh. Nah, itu dialek bahasa, tidak akan mewakili. Jadi ngaten ugi Al-Qur'an ketika diterjemah ke bahasa Indonesia tidak akan mewakili sama sekali. Bahasa Arab niku bahasa yang penuh dengan gaya bahasa. Apalagi Quran sing dawuhe Gusti Allah. Maka berusaha untuk itu semua ulama kita nek jelas di Quran pakai tafsir yang sudah ditafsirkan oleh ulama sesuai dengan ilmunya ulama ahli tafsir. Itu aman. Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalem donya maring wong mukmin lan wong kafir. Gusti Allah niku sifate ngoten, sing mukmin, sing iman, sing sregep ngaji, sregep salat, juga lagi. Sing gak tau raup pun ya dilasi wong kafir. Cara panjenengan kan ya cobi panjenengan bayang. Panjenengan damel nopo ora kena diatur, gak kena dimanfaatkan. Mangkel nopo mboten? Mangkel wong de pitik mawon bola-bali nyang omah mangkel. Nggih ta? Wong pitik jenengan nek beda karo sing duwe. Nek sing duwe reget diresiki, nek pitik ning nggon resikno wae. Mangkel ngoten niku wis ndang dibeleh mawon. Gusti Allah mboten. Gusti Allah wong-wong wis didadekne, dilairne. Lajeng rezekine mboten ditanggung kaki Gusti Allah. Kon iman gak gelem. Kon iman mboten. Ngoten niku yo dijarne sak matine. Dijarne mawon sesuai dengan ketentuannya rumiyin yo wis matine 70 80 yo ben tentunya. Baru nek wis tengah akhirat benjing pun diajar dhisik. So, ini saking sifat saya ini Gusti Allah. Semua gak tahu sholat, gak tahu rauh, yes. Tetap oleh rezeki sing sugih-sugih yo ngambret. Nggih ta? Tetap diberi rezeki. Niku kenging sifat rahmane Gusti Allah. Ar-Rahim tur kang welas asih ing dalem akhirat. Maring wong mukmin baru teng akhirat. Orang-orang kafir yang sebutan gelem iman itu sudah tidak dapat sifat belas kasihan. Karena teng akhirat niku yaumul jaza, panggenane piwalesing mateng dunyane kon iman gak gelem ya wis. Kon napa mawon kok kon amal soleh sebab cantelane amal soleh niku kudu iman riyin.
Milo sedaya ayate alladzina amanu wa amilus kudu iman dhisik. Dadi lek mboten iman nglakoni amal sae ya wis jong. Teng dunyane nggih pun entuk teng donya, tapi teng akhirate mboten asal napa pun yadkhuluna finnari khalidina fiha. Dadi dilebokne teng neraka selama-lamanya. Nauzubillah. Sudah tidak mendapatkan sifat rohime Gusti Allah, mboten asal. Tidak teng donya asal. Nah, orang mukmin dapat kedua-duanya. Teng dunyane ento, teng akhirate pokoke sregep usaha ya duwe. Teng dunya niku hukume hukum ngoten niku. Hukum sebab akibat. Gusti Allah sing damel ananging digantungkan pada ikhtiar. Niku nek teng dunya. Lho ikhtiar wis mentok kok panggah mawon ya wis. Kersane ya semono niku. Sundhoe apik mungkin niku. Sebab lek soge ya ora ngaji KSM. Oh, pitike 20.000. Wis enten ya ora sempat ngaji mikir kan. Ora bersyukur alhamdulillah rezekine wis cukup sing penting cukup. Isih-isih ngaji. Ngoten kan penak nggih to? Nggih. Mugi-mugi manfaat. Allahumma arham